Welcome back to my YouTube channel, Gunjana Ratu Iclik. Nah, terus gue 10 ya. Oke, Bes, kita akan ngelencer ke tempat Mbok Deku. Wes ayo, Bro. Oke, kita ke tempat Mbok Deku yuk. Aku masuk koyok nganu. Apik ra? Kayak apa? Ih, baju 500.000 ini. Iso koyok kabul. Apa? Lu cangkemit. Kita lewat mana kini? Aku selak sumu. Aku pakai ini dulu. Ndi kok kualik? Oke, yuk. Apik ra? Ini namanya ngelencer, Bes. Lah kayak kok oke, Bong? Iya. Enggak apa-apa, kita tetap ngonten 10 menit ya. Engko syutingan kabeh. Ini ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari Bes kita. Lah, gua rasa rokan loh. lah bingung. Iki piye ta? Lah batin ya, Bu. Iya. Tai piye to tawe iki. Sini. Iki sapa iki? Alah. Lah batin ada Iyu. Iki sapa? Ade Jandi ya? Oh, luputku ya mbok di Ngapura ya sing nom keh lupute. Heeh. Luputku ya Yu ya di Ngapura. Ora dosa aku. Ayo syutingan cah. Luputku ya. Lah iki amen. Lah ya. Iki sapa iki? Lobi. Kok wis gede aku lali ya. Luputku ya. Kang Ticok. Iki bojone awakmu. Salam kenal. Luputku ya Pak ya di Ngapura sing nom akeh lupute. Pak Haji Bakri. Luputku ya Pak Im di Ngapura tapi aku paten kula nggih. Wah, iki karo anu iki. Karo pesaing. Supi. Sapa pi? Surabaya? Aku urung tau roh to. Niki yugane Riani. Kenal Riani ra? Riani. Ora kenal. Nggih sami-sami, Bu. Kowe arep nang anu ya, Tulung Agung saiki ya. Heeh. Jare melu. Ayo, jam piro? Jam 11. Jam 11. Ora melu deh. Ora. Ya. Nganu kalingan sapi. Lah nggih, tak pinten makane kula. Ora melu to? Ora nunggu. Betul piye? Anu iki. Ada. Ora ana tangkel. Wis kabeh piye to? Wis nanti. Artis kene artisnya lagi semedi. Kata-kata hari ini apa? Aku wis masak melok lebaran iki lho wisan. Minal aidin wal faizin. Aku nganu selamat hari Ramadan. Goblok. Cangker kanu kleru piye to iki? Bawa terus salah nggak konten selamat hari menunaikan apa
Ramadan. Lho piye to iki wis lebaran Ramadan iki aku. Gak jelas kok. Pak, monggo dipun dahar opak-opak. Pak ngantuk ayo. Lah halang. Kalau Pak Im lo klemah-klemah. Pengen apa cek nanti? Apa nanti? Arep cek nanti? Digenteni awakmu lho, digenteni. Ya, bar kok di Morodea ndi ning Manteh. Nang manteh? Sembarang. Jadi ini merotone jarinya. Iya. Iki Ya ngono, dolali wak laute. Bu. Halo? Kan Manteh pisan yo. Hei. 11-an apa jam 11 apa jam piro? Ya saiki wis siap budal. Heeh. Rasen kuku Saiki? siap yo budal. Yuk. Ora kesuwen tempatnya. Heeh. Yang kene banyu radiator. Rene kancane paling lali kan. Wong paling lali kan. Yo. Heeh. Oke. Yo. Salam. Osen banyu radiatore mobile kutah ra ditutup. Wong iki ora tutup. Nganu nek mobile Osen kok. Hah? Loh, ya jelas no wong soto kok. Kene wis request kadek inginane. Ndang makan ngono. Nek gue tak ngeblok jikokno banyu radiator Osen gene Pramono. Ngene Pramono omong nek Osen gue ngeplok dhewe. Halo guys, ini ada Pak Ticok semuanya. Yo keluargane mbok ngumpul ke. Manten baru aku gak ero, aku mek video call katok. Wes enggak dadi krune Gosikdam no? Ta sik? Pangga? Yo ngalah. Kayak Pak Im kae jelenter kae. Warkon. Wangeng aku arep mangan. Ibu iki ngendi? Melokku. Iki adikku omahe. Iki nyewa aku Kang. Oh. Ponakne Bapak. Iki nyewa aku Kang. Oh. Iki wae aku nyeluk jangkar. Oh. Perawan kayak aku. Perawan ting-ting belum pernah menikah loh aku. Perawan aku sih kok sungguh toh. Aku mau ganti aku. Pasti gue gak betah. Gak jelas iki. Aku mau ya. Uktara melu. Iya, Mbak. Lah, nyapa kowe malah ayu ya apa iki? Masak to? Heeh. Esek-esek mbok. Mbok mangan soto. Lah is karo mbok is diracekne yo kurang. Kowe pitekmu apik men, aku ora pitekan lho ya. Salahe ra pitekan. Deloken ra sempet. Iki piye iki? Duduhe? Oke. Sik to. Mboke nek cekere ra iki. Ora nek cekere. Anak dulunge. Kena dikrikit. Dapur Pak Kocak kok. Lah semadang ngene mboke paling. Wes engko ae bene dek sendoknya mana? Lu matane PC tenan. Wis segane sik anget. Ora tak ketuk men lah kamarku. Aku ki mau ki nang omah ya sing liwet tapi aku sengaja Ramadan. Lho kan manganku sithik, Mbok. Engko rono-rono jek madang, ge sekilo embok. Mbok sehat-sehat ya, Mbok ya. Ojo gering-gering. Dek nggo sambel sing ora pedes. Gua aku seneng pedes engko lek nang dalan mencret ya, Mbok. Dapur mel.
Dek wis madang nang omah wis aja mau pikir. Aku rene mau tak pikir sepi lho. Kayak rame. Tibake rame. Mbah Olandi sangu, olah nggo duit. Minta coklat, Mbah. Moro no. Coklat, Mbah. Kancane kon nggo ngewet-ngewet coklat. Lagi buka, omai. Lagi mau cek topo broto. Lo nyapa ini? Ata, lu mau? Iki piye to? Kok demek kene iki? Ngawur. Kenapa lo kendaraan apa sih? Iya tadi. Orang pinter nih. Aku ora nggo sangu. Ben do moro nggenku sik. Ya ben moro. Heeh. Ngerampet coklat ke harapan. Heeh. Cek enek mumpungan. Kowe lek randang moro randang mok gondol ta aku budal to. Tak goblok kok ya. Coba lihat dia kan antimu. Jangan Dikira nanti sama kertas. Ya iki karo adek. Kamu turu ya? Diganti kan? Tolong makan. Engko diwehne, engko korupsi liya. Adike turu kok korupsi. Dosa. Kapur balik. Jipuk banyu radiatore mesin. Pramono. Engko lah. Kan duit saiki. Mek diung wek ya. Iya ya mbok engko pacarmu tak kon mangan. Heeh, Beh, gak mangkel.